ayune kaya ngono kuwi piye? Janji kowe eling. Heeh. Sumadu trasin tias ngasun. ngono Terus Kang amase ngasun prasetya. Sinaksenan bumi
Ayo. Sesandingan karo putri sing bisa gawe tututing penggalipun kakang. Mlenjani karo Siati. Katresnanku sinek-senan bumilan langit. Yen to nganti amblenjani janji angon cati wetok, muga-muga kukut jagat. Menika saestu. Iya. Undari. Kok panjenengan ning papan kene? Wanci tengah wengi kowe gero-gero. Kowe kaget ana apa nok, Kang Mas, kepiye? aku mau ngimpi. Kowe ngimpi. Kaya ngono ya. Jroning pangimpen kowe ngimpi apa? Saka rumangsaku. Ana panjenengane Sang Panji Seputra Mono wis dadi katresnanku, Kakang. Kelakon aku andon katresnan. Jroning pangimpen. Kaya ngono ya. Sapajutena. Nanging dumadakan ana naga sing gedhe banget. Jur dheweke kuwi mau nggawa lunga marang panjenengane. Saiki wonge ora ana aku kepiye, Kakang? Undari. Wis aja dibacotake. Kuwi pratandha yen ora bakal kasembadan ngenmu duwe kegayuhan. Tur to kowe kuwi bangsane Budisrani. Ora lumrah yen kowe kepengin duwe bojo jalma menungsa ngono. Ora enten
entuk. Ora kena. Kuwi nerak marang wewaring Bathara. Kakang, Bundari. senadyan to aku nampa bebendu apa wae aku bakal sakune. Boten kepareng Gusti Putri. Iya, Teh. Menawi panjenengan menika ngrasakaken satunggiling jalma manungsa niku jenenge ngowahi kodrating Gusti. Nah, Ing kamangka Dara Putri. Titah menika sampun wonten jodhonipun piyambak-piyambak. nah, gawe coba rungokake. Nggih. Menawi dewa menika pikantuk Betari. Yen dewa karo Betari. Inggih. Banjur Menawi yaksa menika kalian yaksi. Jim menika kali peri nek menungso niku entuke menungsi. Menungsi kok begitu, Dik. Menungso ya padha. Jalma menungso. Oh, menungso menika kalih menungso. Nah, panjenengan Kian Patih. piye? Saiki panjenengan kersa para ngupati Kang Mas Panji Seputra. Yen panjenengan ora kersa aku budal. Gosek. Gene. Duwe sedulur wadon ki abot. Yen wis kuwi nanci. Kepengin duwe bojo ora kena dicegah kekarepane. Kok kowe arep goleki dhewe iki apa kowe ngerti papan? Ayo tak goleki wae tekan ndi ra yo ketemu ing mengkone takon. Ning pekabarane Panji Seputra iki kepiye? Pakabaran ingkang kula tampi bilih Panji Seputra menika sampun kagungan garwa. Wis duwe bojo. Sampun. Bocah saka desa jenenge Timun Mas. Ya. Nanging sasampunipun dipundhut garwa kalian Panji Seputra menika dipun gantos naminipun. Ganti sapa, Dik? Mur. Murtiningsih. Bundari. Kepiye Kakang Putra? Kejaba saka kuwi Panji Seputra ki wis duwe bojo. Apa ora jeneng kowe ngrusak marang bebayaning liyan? Kakang senadyan to aku kuwi mau diwayuh 40 sisih paribasane aku sago. Wis sago. Kaya ngono isih Kakang. Ndak kok nrimo tenan kowe. Kawitekno wis kadung tresno jare. Iya. Aku pinangka gantine wong tuane Bundari. Inggih. Yen sedulurku modha kepengin duwe bojo, aku mung cukup meneng wae. Endi dununge aku dadi wong tuwa. Inggih. Mula Dik, kowe aja dikangel. Lamaran Panji Seputra ning Purwacarita. Kados menika kados ngaten keparengaye wajib mugi pikantuk amel ilmu. Bocah, nggawa peranganing para cip sekane. Dari pisan. Ayo.
Wong nglamarmu ora ditampa jalaran apa? Alammu kan alamku wis beda. Wah, ora ikut. Yen kelakon kowe mboyong tamasku Panji Seputra. Kuwi ateges bakal mlorot asmaku Prabondal. Mula ki bali. Yen aku ora bareng karo Panji Seputra ora bakal bali. Kelakon tak gawe karang apa? Ngertos. Nanging menawi to kabujung ing mangke badhe tuna ingkang kaping kalih. Prayoginipun penjagen dipun tambahi saya raket. Saya kiyatanipun jagi katenteman ing mangke tertamtu badhe nuwuhaken tentrem lan ayeming. Dados kali-kali wontenipun wangsul malih. Kados. Nggih. Nggih, monggo sami wangsul. Monggo. Kreatif yen entek-entane kowe iki kaya uriping kodhok ning jero bathok. Masa kodhok uripe ning jero bathok iki Ora ngerti pengalaman. lho aku iki wis sukses ya. Sukses apa? Pengangguran sing sukses ya aku iki. Pengangguran kok sukses. Yo nyatane Wong urip iki diwasike budidaya ikhtiar kanggo ngurakake keluargane. Ngene lae nek omah aku RM. Apa? RM. Kowe iki celukmu RM. Raden Mas. Ora. Lha apa? Rasokan manusia. Ya pantes penggaweanmu ngrosok. Kang upama aku ki nyambut gawe. Persyaratannya tetep kurang. Ya ngene lek kowe iki ora pengalaman pendidikan, ya kowe nyambut gawe kasar. Contone kaya aku ki lho, aku sekolah ora tamat, ning nyatane uripku aku ora tau kekurangan.
Kowe nyambut gawe apa? Alah nyatane rong sasi leren jek pangga iso mangan. Nggih. Berarti cek ndek obyek. Objekmu apa? Mergawemu apa? Alah Saiki Mergawene lho. nganggur iso mangan. iso mangan iso. Prihatin tanggaku nyalai aku dijengges ora tegas. Santet ora kenek. Tenung. Balik. Lah, Sebabe apa? Alah weteng kuwi isine enek wajan, setrika. Piring, dadi anggere mretok balik. Oh. Berarti manusia bajal. duwe tulake santet ngono kuwi. Tulake apa? Lah, kok anggarane santet dua kok balik. Lah wetenge dipangan isine wesi tok. Lah wis kok mau pangan iki. TV. Iki mangan TV. Lah sembrono. Ora apa-apa. Tipi kok mbok pangan iki. Tak nggih usaha. Maksude barang diringkesi dititipne ning kantor gede. Oh, nggih buka usaha. Nggih buka Kantor usaha. kanggo penitipan iki. Bento ye. Tegese kuwi iki ora ngerti kok ora nyentak ketara daneme rendah. Aku iki buka usaha. Biro perkulian. Sik to, wong kuliah nganggo biro barang. Biro perkulian iki. Saiki kuli iki lho ora dikei pengaran. Sak kuli kuwi lek ora iso ngangkat barang, oh iso keslio mati. Lah, kok perkara ngangkat barang Saiki kan awakmu sehat aku. kowe pengen nyambut gawe ayo padha melu. Hah? Melu. Bayare lumayan ngeduk. Bayarane? Alah ngeduk di kencur sak truk iki lho 45. Lah, terus aku nek perkara nguli angkat-angkat lho. Iso kowe? Sehat aku. Pegaweane becak. Lah apa? Kowe iso dadi kuli? Lah kuli nek ra iso lho ngawakku ya sehat. Lek pancen kowe iso dadi kuli tak tes lek iso tak jak. Iso dijak kowe. Iso. Kuli gane angkat-angkat iki. Borongan sak truk iki paling ndak 200.000. Urus sak truk e. Sak truk e. Ku asile gede. Oh, mbok ijeni malah kowe nopo? Saiki lek kowe dadi kuli, dadi kuli, aku dadi juragan. Juragan. Kowe dadi kuli, Aku dadi kuli. kowe dadi barang. Sementara aku dadi barang. Cara kangge percontohan. Oh, aku dadi barang manggone. Ono. Aku kuline ya. Kuli, Heeh. Kowe dadi barang. kuli kok kono nglamar gawean ya langsung ngono. Kleng ngelamar barang Yo ini. nglamar masamu. Lah apa? Pis. Nuwun, pis. Lah lapo wong kota kula nuwun. Permisi. Permisi tuan. Pringisi tuan. Malah kowe kok ngene. Juragan kon mringisi. Omongmu sing kleru. Aku kok piye? Permisi. Lah iya. Kowe ora kok sok Lah aku kok piye? pringisi. Wis karo. Permisi. Ngengkel cak goblok. Ngengkel. Bocah. Isi ya kok. Ayo. Wes yo. Bosok dipringisi. Nun sewu, Pak. Ya. Kula badhe pados Pandamalang, Apa? pados gawean. Ya. Nggih, Kene iki gaweane ora nek gawean halus. kasar kula nggih Gawean purun. kasar. Nggih. Angkat-angkat barang gelem. Purun, Pak. Dadi kuli gelem. Purun, Pak. Ngangkat barang kae. Kono teko kono ongkose 5.000 gelem. Niku nggih. Saangkatan. Saangkatan 5.000. Gelem. Purun, Pak. Angkatan. Oke. Barangnya cilik ya kok. Enteng. Ayo. Apa ganjel iki? Aduh. Aduh, sembrono. Aku kok barang kok nyetret ta. So. Ampun, Pak. Ampun kula angkat. Bayarane. Apa? Bayaran. Barangnya kok angkat. Pun kula angkat 5.000. Endi barangnya? Lah niku. Ah, iki Mas. Kula salah mriki ya. Kae. Ijek. Oh, lah kowe enek kuliah kuli ngapusi kowe. Kuli lagi mlebu wengi ngapusi juragan ape. Barang cilik kate atos sing kaya ngene ta. Bayarane, Mas. Kita angkat. Pun, Barangnya. ampun, Wis kok kono. ampun. Endi? Lho, nanti neh kene, Mang.
Darange iku lho. Kowe Mbah kok salah mriki, Bang. nyatane sik ning kono kok. Barang saka petek ngene. Pun, nah. Pun. Barangnya wis diangkat. Sampun. Lha kuwi nyapa, Kon? Lah niki. Kowe aja anu lho, iki Pun. mengko mlebu patroli lho kowe. Lho kok medal patroli. Kowe nyapa kowe? Lah niki barange. Lah niki Nyapa delosorane ngono iki? barang Ngawur iki sik. dadi barang diangkat kok bolak-balik kok. Wong kowe iki wong repotne ya. Kok ora repotno piye? Dadi kuli iki rekoso pancene. Ngono iso dadi kuli. Lah ngono ya penak dadi dragane. Eh, Ya penak dadi dragane. kowe dadi Dragan karo tengu-tengu. Kowe iso dadi juragan. Lho, dragan karo tengu-tengu karo perintah iki gawa rono iki gawa rono. Aku barang. Aku kuline. Aku dragane. Dragane kereng tegas. Wani tekor. Wani torok. Foto kamu codot tek torok. Nyatane sangu sudah ya resik ngene kok. Dragan sugih mbelek gedung. Sugih sembarang kalir iki pokoke. Ya, Pak. Sir. Sir. Iki juragan apa sakirah kene? Saking sugihe. Saking segi getang-getang wong sing alus. Sing getak piye aku iki nyapa kowe? Lho kok so ngono ki. Lah mripatmu melilik ngono malan. Sopo kowe? Masuk. Pates. Lah wis mlebu Pak kon masuk ae. Upamane kowe nek njaba ngono lho. Oke, Pak. Nggih, sowan kula ngriki badhe pados damelan. Soale kula niku ten omah nganggur. Kowe iki urung tak takoni jenengmu kok iso. Jenengmu ki sapa, mamundi, wadanamu sapa? Oh nggih. Jenengmu sapa, Cung? Nami kula Jolewo, Pak. Jolewo. Nggih, kula dugi ngriki niku ajeng golek gawean. Heeh. Bab kula niku ten omah mboten duwe gawean kangge ngone anak bojo kula. Oh iya. Kula saking Lah kowe medaya nang nggon wong mumet ae kok. mumet piye to? Nek kok lunggul aku mubeng ae ngetutno kowe. Kesel sikilku. Ya, Pak. Iya. Lha apa, Cung? Tasih enten gawean sing nganggur, Pak. Banyak. Mboten enten, Pak. Lho, kok banyak. Mboten enten. Banyak iki akeh. Penggawean akeh. Goblok ki nemen kok. Lah mbok omong sing cara Jawa penak ngono terus ora usah banyak-banyak. Aku teko Manado kok. Akeh. Nggih, Pak. Kowe gawean apa mawon purun. Iki sing urung ngono iki penggawean kuli, Cung. Oh nggih, purun. Purun pokoke halal, Pak. Angkat-angkat kowe kuat. Ah, biat. Kula anu ken ngangkat bojo sampean pripun? Lah make arep mbok angkat. Lah apa? Masih angkat-angkat kuat. 1 kilo, Alah kuat. 2 kilo, Biat. sak kental, Biat. 10 ton. Bongko. Yo Kok sak barang umume. anu pokoknya sak angkatan iki 10.000. Angkat barang. Ya. Barang kayak gudang. Oh nggih, Pak. Sak angkatan 10.000 lah engko nek enek tambahan masuk engko ya 15.000. Oh nggih, Pak. Pokoke sak bayar-bayare sing penting kula ni oleh gawean. Oh iya. Ketong niko, Pak. Iya kena nyambung umur. Nggih. Kowe tak goleki nang omahmu lho. Aku iki golek nang omahmu jare bojomu kowe metu ngono. Bae kowe ning kene. Iki metu pegawai aku ki pancen ora tau ning omah. Iki ngene lho, karepku kowe tak jak usaha bakul welut. Heh, Bakul welut. aja nyemoni tak antem kene bledos kowe kok. Soale wong panjang usaha iki nek karo ora ketang 500.000 berarti tak lumayan. Jolewo. Iki kowe nang kene aku tak njal duit kok tak bagi. Kowe ndek dhuwit to? Beres. Ah ya engko mangan bareng-bareng. Ya, Sik, niki pun kula beto, Pak. barang bocah rundingan. Barang iki diangkat kaya aku mang lho. Perjanjiane teko kono digorono. Gorono. Perkara tak jak omong-omongan ora ketak mbuh caraku sing penting teko kono. Iki piyu iki? Wong kowe iki rewel. Bayarane sing penting. Lah saiki cari bayari. Lah nek ngono aku iki lho mbok akali aku iki. Lho akali piye? Aku dadi barang.
Piye? Barang aja rundingan sing dodol bekecot, dodol welut. Wis dadi barang. Aku barange. Angel lho dadi barang juragan. Aku barang antik pokoke. Sembrono. Aku dadi barang. Juragan. Jol. Halo, Pak. Oh iya. Jolewa, Pak. Ya napa? Badhe patis damelan. Mulai gawean. Nggih. Ini iki nyambut gawene kasar. Alah pun sak kasar-kasare napa sing penting kula niku oleh kaya kena kalau ngingoni keluarga, Pak. Ya yang pancen ngono ya barang kae engko sing ning njaba dilebokke gudang. Oh, nggih. Ya. Nggih pun bayare gampang sing penting kula niku sepisan kula niku apa to? Pokoke dibayar pinten mawon purun. Perkara bayare engko ya ndelok nyambute gawe. Oh, nggih. Ah nyambut gawene apik, bayare ya Oh, apik. beres, nggih. Nah, kan Anu, nun sewu barangnya napa, Pak? oh kae barange lenga ketik diadahi dream. Oh, nggih, beres. Nah, Nggih. wis iso carane. Pun beres. Nah, ngono nyambut gawe iki sing ati-ati. Dhewe madhang penting. Nah, Gale akeh. Karepmu piye aku mau gulung-gulungno iki? Kupingmu krungu ra? Barange dhewe madah lenga penting. diadahi dream. Barang yang berharga. Lah kok prayo regane larang? Larang yo kebacot nek dream. Wong juragan iki ngorok laris. Liyane dream sing regane larang. Oh iya, oh nggih nggih. Goblok Liyane dream. Wong iku sangel men. Pak, Ya, tasih wonten gamelan, Pak. oh je akeh kene iki gawean akeh. Nggih, pokoke sing penting kula niku hariane kena kula nggih mangan, Pak. Ya nyambut gaene kudu sing apik. Iki kae ana barang kae dilebokke ning omah mburi. Oh nggih nggih. Ya, Nggih nggih. nah, Iki barangnya napa to, Pak? barange kuwi Rajakaya klebu wedhus. Ngerti carane wong nuntun wedhus nglebokke wedhus iki piye? Dilebene kandang. Iya. Oh beres, Pak. Nah. Dadi yen pancen kowe ora kulino ngopeni Rajakaya ya mesti gak iso. Ayo. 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 Wedhuse nekal, wedhus iki. Ayo. Angkat iki sosok tenan. Apik wae apik wis. Apik apa? Ngakali wong e. Ngakali piye? Piye? Wis Kowe iki dadi dadekno barang sing berharga lah apa kok wedhus iki? Wedhus kados poal. dadi kuli gak iso dadi barang kudu nesu. Aku kuline. Aku kuli. Kuli. Kowe pengen dadi kuli? Aku dadi kuli. Juragan. Kuli bayarane kudu jaluk sing luarang. Oke. Nun sewu, Pak. Wah, ganteng iki cah iki. Ah, urung-urung dilem. Aku seneng lek bocah sopan iki. Nggih, nun sewu. Kamu ndele. Kula Semarang, Pak. Semarang banjir. Omahe kok adomen. Kok banjir pindah, Pak? Arek waru. Oh iya ora apa-apa, wong ngungsi. Ngungsi ora apa-apa. Lah tujuan murene arep maling kowe. Ya Lah apa? Pados pendamelan. Oh, golek gawean. Nggih. Soalnya kan mripat mulak kaya mripat maling, jadi aku kan curiga. Boten, Pak. Oh, gak? Pacane awak sehat nggih ngeten iki. Oh, nggih. Awak sehat nggih. Kowe gelem akad barang. Burun, Pak. Ya. Bayarane Di sini, kata. Wis kok bayaran aku ki tetep lomo yang duit lomo. Nggih. Gawean apik tak bayar luwih. Oh, nggih, Pak. Nggih. Nah, go nyamburi. Nggih. Ayo angkaten. Niki asu ya, Pak. Asu Helder. Nggih. Wis ora mergaya paten. Kowe kok buale dadi asu tau makan bakso. Najis. Kowe iki kuli kok sok Kebacut, Pak, wong kire kangen nyandak kulon-kulon iki wedanane kire kok, Pak. kowe iki kirik-kirik sing larang, Helder iki larang. Alas, ora mergara paten. Tibane dikantek asu. Kowe panjen kowe tak goblok kowe. Mah ora Mula mergara. to aja nyepekne gawean dupeh kuli. Gawean kuli iki senajan to wirkoso, to senajan to keadaane mung kuli. Wis awake rekoso, ngetokne keringet ning halal. Sing penting iki saiki halal. nyambut gawe ditlateni ditekuni. Kowe persis ya, Cik. Ono apa? Sing arep persis semutmu iki lho.
Persis. Saya kaya kowe karo aku kuwi nang kene nderek Gendara. Heeh. Mongko aku karo kowe abdi. Iya. Ya abdi kuwi sing digolek sepisan gaweane kudu apik. Apik. Manut apa perintah Gendara. Ngono. Kudu telaten, wong telaten iku bakal panen. Ya. Sing temen bakal tinemu. Ya. Sapa sing goro bakal growak. Bakal iya. Soale isih bejo-bejane wong lali. Ya ta? Monggo. Yen tansah eling karo mula bukane. Sugeng rawuhipun. Jane kowe iki jane rada edan kowe jane. Kowe karo aku metune ban kok sugeng rawuhipun. Kula ngaturaken sungkeme pabekti. Wis tak tampa bang Nglangkai oyot nimang tenan iki. Bang Gurimu. apa? Gurimu. Guri biasa paling yo nggen blumbang kae. Noleh. Wedi kenger. Tengeng ta? Pancen wong Monggo klaturi pinarak. Apis. pisi elek ya. Apa? Bocah cilik ke lho. Pis. Apa kuwi? Ya pis. Apa? Ya, kok mbak eleti? Nanang sing nanang dudu batuke. Lah apane? Nanang sing nanang dudu batuke. Lah ya apane? Sing nonong apane? Kuwi. Apa? Sing nonong kok kuwi. Ya ngene. Apa kok kowe mlorot, Paman? Nggih. Ana lunyu akibate yang ngene lho akibate. Akibate Akibat apa? Akibat apa, Paman? Nanang sing nanang nononge Nggih. sembrono ae. Ngapunten. Kelejingan yo ngene iki. Kowe iki mbok omong lek bendara rawuh, aja nuwun sewu. Lah mosok kowe ra sanggit aku mburimu ngono ki iso. Nggih nuwun sewu Den Ayu. Paman. Tiang bobot menika ingkang atos-atos tindak sak pecak. Mergi tiang bobot menika sirikane kathah. Tiang bobot menika sirikane kathah. Koyok to. Sepisan ra oleh mangan ning ngarep lawang. Oh, pisan Nek pindho. mangan ning ngarep lawang iku nek bayi lair cangkeme sak lawang. Oh, ngono. Terus ping kalih mboten asal nyokot barang atos-atosan. koyok to. Watu. Oh, bukan cepet watu iki piye lho? Tegese niku dondong. Sembrono lho iki. Kedondong niku lak atos. Niku mboten asal dicakot. Iki Bapak. Mungkin nek bayi lair mboten gadah untu. Lah umpama bayi lahir duwe untu nyakot kowe. Sing apik nyokot sing barang ulet-uletan iki lho. Kaya ta? Kok barang ulet-uletan iki barang apa lho, Pak? Kaya ta tampar. Oh ngawur. Ping 3. Tiang bobot menika mboten asal nglangkai alung adet. Endet. Iki jane gendeng. Jaman saiki iki ora enek alu. Sarwa mesin. Napa? Lho. Alune wis didol, ge barang antik lho. Lah iki lak paribasan. Ngono lho. Anu ya. Bendaramu putri iki bareng bobot malah saya ketok ayune. Sebab wedo. Ora, biyen ki dikala urung bobot nek yo biasa-biasa. Biasa. Bareng wis bobot kalah saka rumangsaku tenan kok. Biasane iki nggawa candra. Bayi sing di kandung kuwi nggawa candra yen ibune seneng dandan putrane iki bakal miyos putri. Anu biasae niki obahe pripun? Ten kiwa napa ten tengen? Bae ning tengen kok, Pak. Oh nek tengen niku jaler. Apa tenan ta, Pak? Nggih. Nek kiwa, Nek kiwa wedok. Lah nek obahe kiwa nengen niku bayine bal-balan. Yo. nek kowe perkara kuwi takok wong loro kae apa? Kene-kene piye? Lho. Cek awet nek kene ya nggih. Yo yo. Nggih kados pundi, Ndara? Jane mau duwe anak ki piye to yo? Oh, lek perkara duwe anak niku kula niku pun keren. Ya wis tau duwe anak. Kok lah kula niku pun manak 15 kok. Ya ampun. Mana piro? Manak 15. 15. 15 bocah. 15. Jane wis tau duwe anak. Alah, kula riyen niku jamane meteng. Walah. Mboten karo-karuan mulane sakniki iki niku mbrubul anak kula niku sampe 20 lho. Sik. Kowe iki duwe anak 20. Lho. Kowe iki jane anak-anak apa urus-urus jane?
Kowe iki cilik anakmu 20. Kapan netes kowe tangkremi? Kapan netes tangkremi dadine saiki dadi 20. Iya engko pitik oren kok. Mulane Cilik nentes kok rumangsane ya. Lah apa njetak anake pisan? Kowe ketok lek ra melu kabeh. Alah kabeh blenger aku bolak-balik kabeh ya Iki marane Pak. pengalaman kabeh iki jane wit kuno makuno iki wis enek. Ora mung jaman anyar tok. Kowe ngomongne kabeh kuwi apa ngerti? Tegese. Ya ngerti apa kabeh kuwi lek cara Jawa keluarga rinancan. Lek cara mentene keluarga berencana. Salah. Apa? Sing bener kabeh ngono keluarga bercelana. Lera percaya upama kowe duwe bojo, celana awan bengi mesti kowe gak duwe anak. go silet. Masa Kula kabeh iki jaman biyen kuwi wis ana. Ora nganggo suntik ora. Mung nganggo parlampita. Parlampita. Ini biyen niku nuwun sewu lho, Ndara. Lek jaman cilikan kula niku mbah-mbah kula biyen nek kabeh mboten dateng puskesmas mboten, dateng rumah sakit mboten. Nek nganggo parlampita mongko wong bar-babaran nika mesti dihubungi Rajik Sewu terus ditencang bolah. Lah niku enten maknane, Enek tegese. Rajik Sewu niku karepe karo bolah sing ditalekne ten Rajik Sewu niku maknane sakjroning 1000 dina. Niku wong lanang ora leh polah-polah. Tegese 3 tahun. Ora pola kaya modar. Tegese iki ora kena kumpul karo sing wadon kulun ben ora duwe anak. Siap, Mama. Iki nek aku ke matur nuwun cinta. Kowe mau gelem ngandani aku sing koyo. Sing kula Ndara. Aku wis nyepakake sekabeh kanggo anak besok. Oh, sampun bobok, Rita. Menika sampun tumawis kok Ndara. Anu, iki sering ngunjuk jampi yoan. Tiga apa, Paman? Lho, lah pilihan pripun to? Kyai Bobot iki sering ngunjuk jampi Jawa. Oh, lanang kok open. Iso seger. Aku nak yo ora mangerteni nyatane aku nak yo lagi. Gitu, Pak. Iki mangke ya kuwi piye teng kulino mana ora ngerti. Lah, Kanjani lho, kok ya wis. Jamu gebyokan lho. Ane anakku akeh mergaku jamuku sari benggang. Terus Mulane mlakumu kok ngene. lho kleru. Ora salah apa. Ken maksude sari benggang ki nek ngene anakku cukup kabeh nek sari pedang kok cilik man. Ora bojoku. Oh iya. Bojoku ngobene sami rapet kok. Mulane mlakune ngene. Kok mlakune. Mulane langsung rangkul anake. Pripun Ndara? Nggih. Iki mau Mas Medokono ngendi kok dulu. Menapa Mboten netepi kewajiban to Gus Maning Ayu. Mas Daleman. putra ki aku wis gampang banget kok. Oh ya ora maido. Pancen mboten maiben. Niku jane sing kangen ya ora anake tok. Pancen sing kangen ki punang jabang bayi barang kok yo. Nek matur pripun bayi njero ketengok kamu. Lah aku sing ngrasake opo yo kuwi sing ngrasake. Ya nyetrum, bayine nyetrum karo ibuke. Ngono. Nangke menawi sampe kamu kewajiban tak Nggih. Dadi kowe ora mangerteni to, Pak. Mboten Ngertos kok mboten pamit to, Ndara. Mas. Kok kening itu koyo semut. Oh, Oh. Apa? aku Kok balik saiki ya? Ono wis kadung siap kok sampean balik. aku lho jamu. Aku lek bendaramu rangkulan aku iri jane. Kok iri? Kok iso iri? Nan, nyatane wiwit manten anyar nganti saiki bendaramu atut runtut neruntungan. Lah kowe karo Lah kowe karo bojomu urung karuan kok jane. lho karo karuan iki. Urung ora cocok. Wis ora cocoke bab sing ndi? Aku ki nyatane dadi manten ki tanggaku kae lho. Wah, manten anyar sing wedok sandung gelebluk kok, sing lanang lek mijet sikile mijeti. Sayang, alon-alon to sayang. Iya. Mergo eling-eling Urung di anak, anyar. Bareng sing anak? Bareng kok di anak loro. Di anak loro? Aku loro dhewe niki. Gelalane sing wedok nggo anake sing cilik, sing lanang nggo anake sing gedhe. Sing wedok mlaku bareng kesandung cegluk ngoten mboten dikandhani, mboten dilus-lus. ora ditulungi. Delokne ae. Ngelokne piye? Wah, matane ora melek ngono iki lho. Piye iki? Kok iso Mula wong lanang ngono tenan sok matine gosok sik dhewe. Sing basa apane?
bojo sembrono. Ingkang putra kangen. Lho kowe kok ngerti? Nggih kalau wau pun SMS kula. Sik bayi kok iso. Bayi kok saya SMS sih lho. Lah, dawuhe Ndoro Putri jare kangen. Jare setrum. Sing kangen ibune ngono lho. Mulya-mulyaning kakung. Nggih. Seneng-senenge wong lanang. Yen garwane putri mau lagi wae ngandut. Lagi wae bobot. Seneng. Lha seneng. Kok gak dikaseliko. Kowe kowe. Kula pisan tok ndembe kok kalih jenengan nika ngeterne nika. Ya to paman. Malah dibuka. Aku iki dijabedat pikat, aku ora kuat, aku mampir. Lah kok karo Kang Mas Aja percaya. Bedak kula Aja hancur-hancur. ancur-ancur piye to? ngapusi lho ya Mboten. Guyon. Aduh. Mbok Kang Mas. anu guyon guyon. Menapa saestu to Kang Mas? Percaya karo pun kakak. Ora nate ngene apa? Iki arep tak ngenekne anake 20 sudi sapa? Wis ora gelem Mbak wis kok wakune pengen. Eneng opo to Yai? Rek. Atos-atos Ndoro, atos. Mangke nak jendak. Seningan kalau tindak saking pundi. Lho. Kene tepi kewajiban pun kakang ki mau lak ratu. Dadi yo lagi wae pasewakan agung. Pasewakan wis kabubarake pun kakang kangen karo bojo sing banget tak tresnani. Heeh. Ampun dangu-dangu to Kang Mas menika panjenengan menika tindak. Batinmu ki padha karo batin. Iki lek apa? Yen slirane iki kangen karo pun kakang ya semono uga kangen karo Siati. Kowe step piye? Kowe delok step. Semeten opo? Oh, ini opo? Tak kira stepe kumat. Iki jane ngopo to? Jenengan niku pinara masa mboten krasa ngrenjel blas. Ora krasa sing kebangetan ki nayoku. Bangeten pripun kula niki genah polahe ra karo-karan muneng to. Kene. Ora krasa kok. Kene. Napa kowe iki? Nek kula tak lungguhi dhewe. Apa-apamu? Sikil kula tak lungguhi dhewe kok gingingen. Kakak. Enak-enak kok. Kakak ngomong tak omongne Yono. Terus sewu Ndoro. Aku oleh ngendikan apa ora? Ah sumangga. Apa sumangga? Kali. Dawu. Ayo ngiseni jeding. Hah? Seni jeding. Aduh mestine. Heh? Sing ades. Pirang-pirang dina iki tak sawang pepulataning Siadi mau beda karo adat. Apa to sing dipikirake? Matur karo kakak. Kepareng matur sih. Nang mrene mangkinipun kula matur. Jenengan anak boten badhe buka to. Lah kowe kuwi garwaku sing banget tak tresnani tak dukani iki piye? Ngaten lho Kang Mas. Kula menika kepengin sanget dahar kitang dagingipun kitang kencana. Nyidam. Kok ora dhisik-dhisik kowe matur karo pun kakak, Nyuwun pangapunten menika ingkang nyuwun boten kula kok Kang Mas. Sing nyuwun jabang bayi. Anjipun jabang bayi menika. Iya. Pancen kuwi wis kewajibaning pun kakak. Yen sing putri lagi ngandhut, luwe-luwe lagi wae nyidam. Sing kudu ikhtiaran budidaya kudu kakung. Mula adimu tining. Slirane ora usah sumelang. Slirane cuma nduk wae ning taman kaputren kene. Pun kakang sesuk-esuk barengi mletek ing Surya. Arep bedak pikat ana ing tengahing alas, nggih. Kang Mas. Kene ngomong. Menika panjenengan menika badhe tindak kula cindere. Lho piye? Tindakipun kakang ki ora tindak ameng-ameng. Nanging tindak arep golek kewan kidang kencana. Inji. Nek menawa kula dangu mboten pinangki kalian panjenengan menika kapang sanget lho Kang Mas. Kaya ngono. Inji. Ya wis yen kaya ngono, nderek pun kakang. Dipun keparengaken. Jari
paring kidang mau malah siajin jerit. Kidange nganti mlayu ki piye? Ini opo? Kula kemutan rikala kula pinanggih kalian panjenengan. Menika boten wonten kirwan-kirwan kula wau. Tartamtu kula boten saged pinanggih kalian panjenengan. Oh kuwi to sebabe. Lah yen kaya ngene carane njur kapan aku oleh kewan kidang kencana? Nanging kula rumaos mesakaken sanget kalian kewan-kewan kula wau, Kang. Oh iya. Aku ngerti sing kok karepku. Prajurit. Lan kowe sakabeng kene. Prajurit iki. Ini. Sira tak utus Kakang Pati. Yen to garwaku nganti mengko nderekake lakuku, aku ora bakal oleh kewan kidang kencana. Lajeng Mula aku duwe cara. nggih. Saiki uga utusana karo sakabeng para prajurit kang supaya nggawe pepanggungan sing dhuwur ana ing tengahing alas kene. Sawise mengko gawe panggungan rampung, njur garwaku supaya derekake lenggah ana ing sandhuwuring panggung. Mula bab kuwi mengkone mbok menawa bisa kalis saka sakabeng panggudhaning kewan galak ing alas iki. Menawi ngaten kepareng kula badhe amiwiti perintah dhateng sadaya para prajurit. Ayo, Go. Pareng. Isih sawetara. Iye. Papan kono kok ana bocah wadon. Nari Kakang Bathara. ngerti yo kae sing jenenge Murtiningsih. Kae sing jenenge Murtiningsih. Bojone Panji sebut Yen ngono tak patenane wae. mengko dhisik. Arep ngopo kuwi arep ngopo? Yen dheweke tumekaning Pati, kaya aku bisa dadi garwane Sang Panji Seputra coba. Aja berusaha. Yo kandi srana iki bakal kasembadan niatmu benmu kepengin duwe bojo Panji Seputra. Apa iya? Nanging sranane kowe kudu manut karo aku ya. Aku manut karo panjenengan. Kuwi tenan aja ngapusi yo Kakang. Aku tenan kepengin duwe bojo. Iya ning mbok yo dimpet dhisik kono. Bangga mbok semayani bae koyo. Yen wujudmu isih kaya ngene ora bakal kasembar. Kowe bakal laksik dikara mapano sing prayoga. Wani-wangi ngono arep ben kasembar. Kaya ngono iso. Aku kok padha karo kae ya Kang Mas. Yen ngono rasane dadak kesuwen tak Mengko dhisik. aku sila kepengin duwe bojo lho Kang Mas. Ning ora kaya ngono kuwi carane. Kepiye maneh? Nari Kepiye to? nadyan to wujudmu wis ceplos. Ora gesek sarambut. Nanging kowe kudu iso njumbuhake tandang tanduk solah wiragamu kudu iso kaya Murtiningsih. Aku kudu bisa kaya Murtiningsih. Yen ngono solak-solakku kudu sing alus. Dia wae aja kaya padatan. Apa ya bisa to Kakang? Ayo dikulinake saka sethithik mengko ora bisa tono yen wicara ya sing alus. Sing alus. Ya wis to Kakang wong ben bote
pancen abot seranane ya no. Kaya ngono. Yen kowe wis bisa nampa perkara iki ndak pasrahke marang kowe. Aja bodho. Wis aku tak pinggir sumpah. Oke. Kejahatan. Mudun. Kowe mau mudun. Jenengmu sapa? Aku Mutiningsih ya, Din. Aja kurang ajar lho ya. Jenenge Mutiningsih iki ora ana loro kejaba mung aku iki lho. Aja ngawur sing jenenge Mutiningsih ngono kuwi aku. Ya aku iki Timunas. Sepisan meneh aku kondo. Kowe gelem mudhun apa ora? Tapi meneh garwaku. Aku ra dikeparengake mudhun yen aku ra diparani marang garwaku. Kowe ra gelem mudhun. Iki bakal minta apa? Ora. Pun kakang santuk kitan kencana. Sampun pisan. Ayo. Lajeng kersanipun sami Yo saiki ayo enggal undut. Ganti. Monggo kula nindakake. Coba Persanono titah saka ing Madyapada. Ayo aja nganti kesuwen ing Gadi Usadani. Inggih suka kanggo walaya Kemajati yo. Inggih ditepungake wae. Aku Ibu Betari saka ing Kahyangan. Nyuwun pangapunten. Maneka mangga dilepas dumateng jenengan Sang Betari. Ora. Jeneng kita ora luput. Mesakake banget. Lan aku ora bakal mbuka lelakon kang kaya ngene. Murtiningsih, kados pundi? Nganti jeneng kita kedadian kaya ngono, ana sing mitenah marang jeneng kita. Wonten ingkang iya. Lajeng sinten kala wau? Ora. Ibu ora bakal blakakake bab kuwi, Kir. Kula matur nuwun sanget dinipun jenengan sampun paring
tetulung dumateng kula. Iya. Gini yo. Bagus. Kok menawa wae bakal babaran. Jeneng kita wis nglairake ponang jabang bayi. Nanging nyatane rak kalis ing sambikala kok angsal perkapangestu jenengan. Nyatanipun boten wonten alangan ingkang tumuput dumateng jiwa raga kula. Boten anak. Jir putramu mijil apa kuwi? Menika miyos kadhe. Murtiningsih inci kados aku rumangsa marem banget dene jeneng kita nglairake ponang jabang bayi mijil kakung. Murtiningsih jeneng kita ra eling ya nalika semono. Murtiningsih ya timun emas tumandhak ana ing desa Cangkring. Eling sasi. Jur jeneng kita diwenehi apa karo biyungmu? Rikala semanten kula dipun paringi dolanan kalian iya. Simrika golek pincana. Gendi Prabowo. Kalian payung muntra lan cindhi puspita. Oh, dadi ana cindhi puspita. Jur saiki cindhi puspita ana ngendi? Mreta cindhi puspita nyatanipun kula nate dipun weling kalian piyung. Kepiye? Ampun ngantos kuwal saking jiwa raga. Menika cindhi puspita. Kuwi bener. Jeneng kita kudu eling. Sing menehi rak ya wong tuamu to. Menika njur lumuntur ana jeneng kita ya Timun Mas Murtiningsih. Boten lebah. Nyatane saiki wis kelakon jeneng kita Darbe Putra Mijil Kakung. Mula saka kuwi Murtiningsih kawujudan cindhi puspita kudu kok punturake marang putramu. Kula badhe ngisukaken menapa ingkang panjenengan. Mula saka kuwi gandeng putramu Mijil Kakung seksanana ya para kadang Hapsari. Bakal tak jenengake Cindhi Laras. Iya, dene panjenengan sampun paring tetenger dumateng anak. Murtiningsih. Jeneng kita ora susah sumelang. Isih ana Ibu Betari karo kadang-kadangku kabeh. Mula saka kuwi cumandha ana ing papan kene pun Ibu bakal tetulung ayu. Ayu gawe gumbung ana papan kene Murtiningsih.
Mbah Uloy ning kene, Mbah Macan dolane ya ning kene. Mbah Gagak. Mbah. Mbah, aku njaluk ndoke, Mbah. Tapake Mbah ndoke, Mbah. Wah, Mbah Gagak iki. Mbah. Ndoke tapake, Mbah. Mbah, matur suwun ya, Mbah ya. Loh. Mbah Gagak kok ndoke pitik. Mbah Gagak kok gek kleru ndoke. Wah. Mbah Ulo, wah, Mbah Ulo. Wah, wah, cepat ya. Ayo, Mbah. Mbah, Mbah Ulo. Mbah, aku njaluk tulung, Mbah. Ndoke iki sampean ngremi, Mbah, ben dadi pitik, Mbah. Ya, Mbah ya. Ah, Mbah Nopo apian kok. Nanti, Mbah. Kayak gini ya, Mbah ya. Mbah, aku titip loh, Mbah, sampean ngremi loh. Mbah, nanti gak boleh sih, Mbah. Mbah, titip aku piye, Mbah? Mbah. Loh. Kok dadi gedhi? Mbah Naga ngatur suwun ya, Mbah ya. Wah, Ide Laras duwe kanca neh. Pitik. Wah, tak go mulih. Gue mesti seneng iki. Bu. Gue aku mulih, Bu. Gue dino sing kaya ngene iki kok sepi banget. Biasane ngono. Aku kuwi lagi lara. Biasane pokoke ayo karep musuhe. Aku loro lara kabeh kok. Yo kene dino iki sepi ora ana botok kang rene. Anggih, Dik. Iya, enten napa nih? Biasane jek yo jago. Mati ngono kok. Mati mau kabeh. Bak. Jagone Cinde Laras, omahe tengah alas, mayone godhong laras. Bak. Kukuru. Jagone Cinde Laras. Mas, halo. Pak, Ugo. Jungok. ya. Go ya niku, Mbah. Bak. Jagone Cinde Laras, omahe tengah alas. Payone godhong laras. Bocahe ora waras. Padha sing ngomong. Mbah, liwat, Mbah. Liwat aku, Mbah. Kape nyandi cayakan koyo. Cak undal-undul ini ngene iki. Ki Mas. Sopo? Jenengmu sapa, Cung? Jenengku Cinde Laras, Mbah. Cinde Laras. Tapi kok gawe jago arep golek musuh. Jagoku menangan iki, Mbah, gak enek musuhe. Mbah, golek tenan-tenan aku, Mbah. Iya, Mbah, menangan, Mbah. Lungguh, blok. Nek jago ido kuwari ngono kok. Baik, galak ora musuh iki ngajak pati. Halo, Mas. Mbah, masih. Ih. Nyapa. Kene nek putih-putih.
sapa? Cinde Laras. Omahmu, Kang. Tengah alas. Eling-eling yen wong-wong desa Nggih. tengah alas ora disopan santun. Nggih, Dek. Apa Mbak sopan santun ya apa, Mbak? Sopan santun kuwi ora duwe tata tusila. Oh, alah. Kira sopan santun. Apa mau Mbak artine? Tatapan. Wah, Diras. Apa Mas? Sak karep panggonmu iki. Kowe rene arep nyapa? Adu jago. Adu jago. Kowe adu jago apa wani totoan? Lho wani. Wani Cinde Laras ora ana wedine. Wani tok umpama tak jak totoan sak real. Wani, yo aja meneh sak real. 2 real. Wani. 5 real. Wani, ora wedi. 6 real. Ora wedi, wani. Yen kowe kon ndowani apa kowe duwe duit? Ora duwe. Loh, Apa rek? cetha, Den. Bocah niki mboten waras. Nah ngene Mas. Sampeyan yen ndek jago didu karo jagone Cinde Laras. Yen jagone sampeyan menang guluku. Tapi yen jagoku menang duwe karepmu. Yen kowe menang njaluk bayaran. Ya, yen kowe kalah gulumu sing kanggo bayaran. Guluku sampeyan tugel ora apa-apa, Mas. Aja Iya, guyon, Mas. aja Iya, guyon. Mbak. Nyawa lho kurung kadung. Oh, aja sombong-sombong kowe. Jago kemanggang ngono lho. Oh, yen nganti ngapusi tak geteng sirahmu ning kene. Dicoba ae Mas, aja akakan ngomong. Dipun tampi mriki. Monggo, Pak Mas. Apet. Iki tak ya imbang kok. Apet. Kapan lagi anu? Piye? Lagi. Relasi, relasi. Apet gol. Pak Iku. Lambemu nek jagoku menang tak sahur. Bukune nganti Pak. Ya Pak Iku. Ayo. Wis, ayo. Bayaran Mas. Bayaran. Tok. Tak akon yen jagomu menang. Jagomu apik. Kowe njaluk bayaran bakal tak diketepake dak telu. Matur suwun Mas. Bayaran. Nanging ana syarat. Syaratnya apa Mas? Jagomu enek ya. Oh ya, jagoku sampean pek. Lah aku koncone sapa? Apane alasan di kanca? Jagomu yen mbok eneke aku kowe njaluk bayaran piro wae tak penehi. Aja Mas, aku njaluk bayaran Mas, aku menang kok Mas. Njaluk bayaran. Bayaran. Joli Mas, bayaran Mas. Bayaran. Mas, bayaran Mas. Sampai menang. Jangan gendut sampean. Oh, sampai makalah sampai Mas.
Nika wau adu jago Kanjeng. Terus Adu jago piyambakipun no kawon, jagonipun lajeng ngantos dados padudon. Lajeng jagonipun Panji Laras kala wau dipun oyok dipun pejahi kalian ke putra. sapa sini? Panji Laras, Panji Laras. Bocah saka ndi? Saking Alas. Kakang Pati. Saiki uga golek ana wong sing jenenge Cindi Laras disuwanake ning pendhok. Bareng ben tindak. Gelut, Bu. Tak pateni, Bu. Kowe pateni, Bu? Iya, Bu, aku wedi, Bu. Iya, Bu. Yen ana penjeliran, cepet kowe jane ya, Nek. Iya, Bu. Ngerti? Omahe ndi? Kene iki omahe? Iku anak kula. Oh, kowe kalebu mboke bocah sing jenenge Cindi Laras. Ngene, teko kuwi papan kene bakal nyekel Cindi Laras. Enten napa? Jalaran anakmu gawe Rajapati. Rajapati. Lah sing dipateni anakmu kuwi dudu wong gemen-gemen. Putra Nalendra. Iya. Nalendra saking pundi? Loro carita. Nah, mula saka iku, kowe kudu tanggung jawab iso ngaturke anakmu, nek ora bisa ngaturke, kepara kowe sing tak aturake ning Purwacarta. Kakak. Menapa panjenengan badhe tega ngaturaken kula lan kula badhe dipun pidhoni? Kok kowe ngundang aku, Kakang? Menapa panjenengan pangling kalian kula murti ningsih ditimun Mas? Ora nggih to wiwit kala wau janipun kula sampun nggaita jroning ati niku pun nggaita. Terus kula nggih ngaten to Kang Pati. Ndorayu. Saestu panjenengan Ndorayu Purniwati. Pancen bener Kakang. Kowe ora luput. Cindi Laras mono anakku, rikala semono aku ngerti kae Kakang. Kang buat Oh, Dimas. panjenengan. Aku kan Pangapunten sanget nggih kula kanggo. disurat dadi apa Dimas? Gusti Putri. Kangge mbuktekaken bilih saestu panjenengan menika Gusti Putri Purtiningsih. Lajeng bukti menapa ing mangke saged kula aturaken riksa dalan. Cindi Laras, rene ya dole. Wis ora susah wedi mengko biyung sing bakal tanggung
Nggih Gusti Budi. Banjur semonten mriko sinten? Menika kanggo. Lah nggih. Kakak, sing cumondane Kadipaten Purwocarita kae. Nggih. Kae ngono sing palsu, Kakak. Sing palsu kan, Mbok? Pancen bener. Kangge ngawekani saged telsih perkawesipun menapa mboten payogi panjenengan kula dherekaken sowan wonten ing Purwocarita. Pancen bener ning aku tak salin luwih dhisik. Monggo kula rantos. Pangestu dalem kula sampun pikantuk karya. Wis oleh gawe. Sampun. Njur saiki wong sing jenenge Cindilaras Sampun wonten ing Jawi menapa keparing samangke badhe kula paket. ya saiki uga. Menika. Nggo. Maju. Iki jenenge Cindilaras. Nggih. Menika leres. Isih bocah. Nanging cak-cakane kaya menungsa sing ora duweni rasa kamanungsan. Cindilaras sarene wis duweni tetusan munggu ing negaraku. Bakal tak hukum gantung dheweke. Mangke rumiyin. Kula ngerti ning sikap. Badhe tindak pundi? Iki kula nika ngerti ning sikap. Aku sing ngerti. Aku iki lho, aku iki garwane. Aku iki garwane. Duh, kowe malih loro lho, Bu. Kok kowe malih loro sembrono kok malih loro. Yo. Kowe aja kurang ajar lho. Kok kurang ajar piye? Garwane iki ya pundi kok. Ya aku. Bu. Mulai nih. Loh, kurang ajar iki sing sebranan rumangsane. Menang ibuku mesti. Menang ibumu. Buku gede kok. Kakang Pati. Dalem. Lakon iki jalarane saka panjenengan. Nggih. Mula bab karampungane ora pasrahake marang panjenengan. Bareng badhe ngesuk Iya. dawuh dalem monggo kula atur lenggah. Ndoro Putri. Monggo enggal saged madhangaken swasana wonten ing Purwocarita. Nggih. Sampeyan ora susah hati. Cindilaras. Piye, Bu? Isih eling pawulinge ibu to? Oh. Ayo enggal tindakke. Sisih to, Bu. Heeh. Arep apa iki? Arep apa kowe?